من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قال المؤلف رحمه الله نفعنا به وبعلومه في الدارين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. Ini kita rasakan wingi kapan datang tengah-tengah. Ra'at qulubal aida amba'u bi'asatihi kanab'atin ajfalat khuflan minal ghanami. Mazala yalqahum fi kulli mu'taraki hatta hakau bil qana lahman ala wadum. Waddul firar fakadu yaghbiduna bihi ashalat ma'al iqbani wa rahami. Tamdil layali wa la yatruna iddataha ma lam takun min layalil ashhuril hurumi. Wadu podo ngarep-ngarep sapa ida. Wadu podo ngarep-ngarep sapa ida. Al-firara ing Melayu, al-firara ing Melayu. Maksud lo? Iya lah. Enggak lah, awak mengarah. Wadu ngarap-ngarap sebuah ida al-firara ing Melayu fakadu mongko parak sebuah ida. Iku yahubiduna podo pengen aida bihi kelawan firar atau bihi sebab firar pengen ashla'a ing dadi pira-pira gauta, ashla'a ing dadi pira-pira gauta. Syalat kang munggah apa ashla, syalat kang munggah apa ashla ma'al ikbani serta pira-pira manuk ukop, manuk elang. Rahamilan piro-piro manuk rahamah ini apa sini pemakan bangkai. Nek ukop itu elang pemakan daging, nek raham itu pemakan bangkai. Tamdi ngliwati apa alayali piro-piro wengi wala yajruna tapi orang ngerti sebuah ida dah ing hitungane al-layali. Malam takun selagi orang ono apa al-layali iku min layalil ashuri saking pira-pira wengine pira-pira wulan al-hurumi kang mulya-mulya. Malam takun selagi ora ono Allah al-layali iku min layalil ashuri saking pira-pira wengine pira-pira wulan al-hurumi kang mulya-mulya. Waddul firar ay tamannau al-haraba minhu sallallahu alaihi wasallam. Mereka sangat berharap ketika menghadapi pasukan Rasulullah untuk segera berlari dari sana. Wa innama tamannauhu ma'a annahu abdahul khisal wa adhammuha indal Arab. Kenapa mereka sampai pengen lari, padahal lari adalah sebuah hal yang paling memalukan menurut siapapun, apalagi orang Arab. Fa innahu min af'alil li'am wa ma kanu yaghdawna bihi fadlan an tamannihi. Lima istamara fihim minal qatli, lima istamara fihim minal qatli, karena melihat betapa menakutnya pasukan Rasulullah dengan para sahabatnya. Mereka yang dari awal menganggap bahwasannya lari, jangankan lari, hanya sekedar tamanni, berharap untuk lari saja, itu tidak pernah terbesit dalam pikirannya, dalam hatinya. Hari ini terpaksa mereka berharap untuk bisa lari dari medan pertempuran. Lima istamara fihi minal qatli, keranten saking
sangare pasukane Mbah Kanjeng Nabi. Walamma kasurat widadatuhum lil firar wa sara min syahawatihimil matlubah lahum. Ketika keinginan lari itu semakin besar, wala tahina firar, dan situasinya tidak memungkinkan untuk lari, wala tahina firar, wala tahina firarin lahum min ghadabillah alladhi halla bihim ala yadi Rasulillah, dan situasinya tidak memungkinkan. Ya siapapun pada dasarnya nggak mungkin awake dhewe iso endo bisa menghindar dari azabnya Allah Subhanahu wa taala, saking bendune Allah Subhanahu wa taala yang memang harus mereka terima. Nuzilah rabbuhum manzilatal muhal alladzi la yunalu illa bitamanni. Maka melarikan diri dari medan pertempuran diposisikan pada posisi hal yang tidak mungkin bisa dilakukan, hal yang muhal, alladzi la yunalu illa bitamanni. Makanya kenapa kemudian waktu dimaknani ayat tamannau. Asal maknane waktu itu pengen tapi pengen barang sing ora mungkin. Makanya menggunakan kata-kata tamanni. Bahkan sampai mereka semua kemudian berharap segera mati, dengan dawuhnya Kiai Musannaf, fakadu yaghbidu nabihi asyla asyalat ma'al ikbani wa rahami. Wis ndang mati gendang koyok kanca-kancane dipangan manuk ukop, manuk rohomah, dimakan burung-burung elang dan burung-burung pemakan bangkai. Pokoknya gak nangkono lah. Dan itu biasa. Terus wonten hasyiah niku didhawuhaken. Tamannal a'da al-firar minal harbi li syiddati ma hasala alaihim falam yaqdiru alaihi wa tamannau ay yahsula lahum mislu ma hasala li a'dha'i amsalihim. Mereka pengin bareng kanca-kancane sing wis do mati. Hina waqa'at alaiha tuyur, ketika kemudian dimakan oleh burung-burung pemangsa. Fa'aklat minha ma ikhtarat wa tafa'at minha bima sya'at. Terus pokok ndang alih kok ngono. Maka wa fa'inal insan idza ishtadda alaihil hal, ketika dia merasa karena watak dasar manusia ketika merasa sudah sangat tertekan, kondisi sudah tidak mungkin untuk bisa dikendalikan, wala yajidu li syiddati farajan, dan tidak punya solusi, wala lidhiqihi mahrajan, tidak punya jalan keluar, yatamanna al maut, maka nalurinya pengen dan mati. Wa idza staula alihil khauf la yumayyizu. Lan iki terusane bait kedua niki. Tabdil layali wa la yadruna iddataha malam takun min layalil asyhuril hurum. Sampai ketika mereka semua yakni kufar dihinggapi rasa takut yang luar biasa, mereka sampai tidak mampu membedakan bainal ayyam wal layali wala yaghbitu adadal lail wan nahar. Mereka tidak bisa membedakan ini hari apa, iki dina apa. Kaya awake dhewe saiki lah poso lah. Mergo ngerti-ngerti moro-moro maghrib. Iki mau dina apa gak? Ternyata iki mau dikabari iki mau dina Selasa. Ya ngene iki. Lah iki ora mergo wedi. Mergo luwe diluk tok selalu dina. Kalau mereka sangat takut, karena sangat takut mereka akhirnya tidak tahu ini hari apa, ini malam apa, tidak tahu. Malam takun min layalil asyhuril hurum, kecuali kalau mereka mau masuk bulan-bulan yang mulia, di mana bulan-bulan itu dilarang, atau memang orang Arab tidak pernah melakukan peperangan di sana. Rupane apa iki?
Dzulqa'dah, terus Muharram, Dzulhijjah, Rajab, bulan-bulan mulia di mana mereka meletakkan, atau para sahabat, yakni Kanjeng Nabi dan pasukannya meletakkan atau ya suka merangi lah, meletakkan senjatanya. Dan itu langsung iling, wah ini wayai liburan nih, wayai tenang, wayai nyaman, wayai turu penak, lek iso turu. Ka'anna madinu dhaifun halla sahatahum bikulli qarmin ila lahmil ida qarimi. Ka'anna madinu kaya-kaya utawi agama. Ka'anna madinu kaya-kaya utawi agama iku dhaifun. Iku dhaifun. Tamu halakang manggon dhaif sahatahum ing dalam pelataran yang sahabah. Ka'anna madinu kaya-kaya utawi agama. Jadi agama Islam iku dhaifun tamu halakang manggon dhaif sahatahum ing dalam pelataran yang sahabah. Utawa dirujukne sahatahum ing dalam pelataran yang kufar. Itu nggih saged mangke. Terus saged sahatahum ing dalam pelataran yang sahabah utawa sahatahum ing dalam pelataran yang kufar. Halakan manggon dhaif sahatahum ing dalam pelataran yang sahabah bikulli qaumin kelawan gawa. Pira-pira wong kang bikulli apa jenenge bikulli qarmin kelawan gawa saben-saben wong kang kendel. Qarimin kang banget pingine ila lahmil ida maring daginge pira-pira musuh. Bigulli qarimin kelawan gawa pira-pira wong kang kendel. Qarimin kang banget pingine ila lahmil ida maring daginge pira-pira musuh. Ila lahmil ida maring daginge pira-pira musuh. Qauluhu ka'annama din ay ka'annama dinul Islam dhaifun halla wa nazal sahatal kufar. Saged dipun balikaken dhamir sahatahu menika wonten kufar. Menawi ngaten berarti wa hasilul ma'na ala ja'li dhamir fi sahatihi ma'idan 'ala al-kufar. Ka'annama dinul Islam dhaifun halla sahatal kufar ma'a kulli syuja'in syadidi syahwa ila lahmil idalil muslimin. Kalau memang dhamir itu dikembalikan kepada kufar, maka syair di atas bermakna kayak agama Islam merupakan tamu yang masuk ke rumah kufar ma'akulli syuja'in syadidi syahwah ila lahmil ida, disertai orang-orang yang sangat pemberani, yang sangat pengen untuk menghabisi musuhnya. Wa min sya'ni dhuyuf idza kanu kiraman ayashba'u indal mudayyif lahum mimma yashtahuna fihi. Wa min sya'ni dhuyuf idza kanu kiraman ayashba'u indal mudayyif lahum mimma yashtahun. Titik. Tapi walaupun situasinya seperti itu, artinya betapa sangarnya para sahabat pasukan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Niki nek pancen dibaleni ning kene kufar lho ya. Sahabat tetap tampak sangat luar biasa, tampak tenang sebagaimana layaknya seorang tamu. Artinya tamu ki nek apik, tamu ki nek ngerti unggah-ungguhe dadi tamu, ayashba'u indal mudayyif lahum mimma yashtahun. Misale nek pancen misale kaya Ayus misale. Iki wong apik. Mertamu posisine dhek iki wong apik lho ya. Namun suguhi sembarang kali panganan-panganan sing Ayus iku seneng banget. Mergo lek seneng kabeh, paham? Tapi seneng banget ya.
sate, ayam, apalah itu misalnya. Apa ae wis misale. Nek tamu kuwi apik, lah maka dia mengambil secukupnya. Ketenangan itu tampak di hadapan mudhaif, di hadapan tuan rumah. Kewibawaannya, kemuliaane niku ketok ning ngarepe wong sing nyuguh, wong sing duwe omah. Tidak kemudian membabi buta. Bahasa disuguhne misale kaya Ayus misale, ya normale Ayus ya. Bahasa disuguhne wah apa dicipuk. Wah apa dicipuk. Sate cipuk. Ayam panggang cipuk. Ndas lele cipuk. Wah kabeh. Misale ngono. Utawa dibalekne ning ngene halakang manggon dhaif sahatahum ing dalam pelatarane sahabat. Kalau seperti itu aika anna madinul Islam dhaifun hala sahata sahabah ma'a kulli syuja'in syadidi syahwa ila lahmil idalil muslimin wa min sya'nil mudhayyif ayyushbi'a duyufahu mimma yashtahun. Berarti ad-dhaif rupanya agama Islam ini adalah tamu yang sangat mulia dan menginginkan daging mereka. Nah, sebagai seorang tuan rumah yang baik, maka dia akan menyiapkan daging itu sebanyak-banyaknya. Loh, maksudnya, ya pada sangare kuwi, ya. Nah iya toh, misalnya Pak Ayus kan Pak Ayus wong agung ya. Matamu ya wae dhewe. Wong agung kan ya oleh to pesen. Oleh to, ya gak apa-apa to. Nah, gitu misalnya awakmu ketamanan Pak Presiden misalnya. Pasti semuanya turun ke bawah menjelaskan Pak Presiden itu makannya ini. Tuan rumah yang baik pasti akan menyiapkan itu semua. Awak diharap kerawan Pak Ayus ya mun. Siap no kabeh, cepano kabeh, sakeh-akeh. Supaya tamune warak. Padahal gene warak situ. Nah, artinya terserah. Untuk pokoknya apapun awake dhewe panggah pancen butuh ulama, butuh kiai. Karena teks yang kita baca itu akan memiliki arti yang sangat berbeda. Makanya penting kita ini butuh mursyid, butuh guru untuk kemudian mengarahkan. Ini sebetulnya bagaimana? Ini pengennya piye, karepe piye, kudune piye. Makanya ulama kita mengatakan al-jumud alal mangkulat abadan dolalun fiddin wa jahlun bimaqasidil ulama al-madiyin. Kita ini misalnya hanya sekedar baca teks saja tanpa pernah melihat perilaku pengarahan dari para guru-guru kita, selamanya kita ini akan tergolong orang yang sesat. Makanya tidak mudah kemudian atau tidak bisa kita benarkan misalnya ungkapan yang sangat baik di permukaan tapi sangat bahaya pada praktek. Misalnya kayak wes ora kowe nyapo nang ploso, kowe nyapo nang Lirboyo, kamu kenapa ngaji di Sarang, kamu kenapa ngaji di Tegalrejo, kamu kenapa ngaji di Langitan? Buat apa? Kowe ning kono paling diulang apa? Jurumiyah. Paling kowe diulang apa takrib. Kan Nabi gak tahu ulang takrib. Sebagaimana pernah kasus kita kan pernah seperti itu. Ada anak keluar dari pondok kemudian ditanya, "Kamu mondok di sini berapa tahun?" "Saya sudah cukup lama, Pak, ada 2 tahun." "Sekarang ngaji apa?" "Imriti." Kanjeng Nabi kok tahu ulang imriti? Buat apa itu? Kembalilah ke Al-Qur'an. Ini sangat menarik di permukaan. Ini adalah kebenaran di permukaannya. Tampilannya sangat benar. Tapi prakteknya yang sangat menakutkan. Ya alhamdulillah wa idhiru kami Allah subhanahu wa ta'ala dititipi ulama-ulama yang luar biasa. Ya minimal paling enggak ada yang kemudian punya ide nulis Quran, ada yang kemudian punya ide kasih titik. Coba kayak titik dia wis ngowoh tenan kowe, iya. Lah wong awakmu beda harokat tok wis ngelu, apa nek gak ono titike polos kabeh.
Kalau kamu kadang wis kebek maknane cek ngowo, ngowo. Padahal menurut guru-guru kita, semakin gelap kitab kita, semakin terang di mata kita. Harusnya ya, artinya semakin kebek maknamu, kudune semakin padang kowe. Tapi kowe menungso apa lawa kowe lek peteng ketok. Yes, gimana nih ya, tak cukup ya. Tapi kalau ini Pak, baru beberapa malam yang lalu kan bulan itu ini Mas Fikri, apakah kita itu tidak boleh untuk kreatif di makna? Aku jawab ojo, kita ini jangan kreatif di makna. Artinya apa? Makna yang kita baca itu maknanya para masyayikh kita, tapi kita ini harus kreatif dalam menyampaikannya, dalam menerangkannya, dalam menjelaskannya. Tapi kalau makna jangan, makna ini dari guru-guru kita. Ojo duwe gaya dhewe. Ya nun sewu, sampean-sampean sing dadi guru. Sampean niku kan santrine Mbah Yai, santrine Mas Syekh Ploso. Mas Syekh Ploso itu punya ciri khas yang tidak dimiliki oleh yang lain. Wa kadzalik, saya yakin misalnya Mas Syekh Lirboyo juga memiliki ciri khas yang tidak dimiliki oleh Mas Syekh di luar Lirboyo atau yang lain. Kalau terkait makna, walaupun intinya nanti sama, tapi makna para masyayikh kita itu ya harus kita pertahankan. Sirtu ila Makkah misalnya, gak enek mas saya itu sirtu lumaku ingsun ila Makkah marang Makkah, gak enek, bener. Mas saya gak enek, mas saya awal mungkin santri ini Mbah Yaitin apa santri ini Pak Halimi sing muni marang. Iku wis adopsi kok Tegal kono paling. Iya. Artinya makanya kalau matur kan beberapa kali ya kita ngaji kitab ini dengan Mbah Yai. Kalau matur beberapa kali perubahan maknanya Mbah Yai ya akan saya baca. Mbah Yai sempat maknanya ini, sempat maknanya ini, ya kita baca. Mbah Yai pernah maknanya ini, pernah maknanya ini. Kan duwe makna dhewe aku. Makanya ada beberapa pengajian alumni misalnya kayak di daerah Malang misalnya, ya lu diwacane ngaji hikam pinggire, aku juga gelem lah. Mereka masa kita tidak pernah baca pinggire. Mereka kok pinggire itu makna ku dhewe dan itu sangat gak ada barokahnya. Tengahnya, senajan rada angel tapi ki enek sanate, ngono lho. Lelek pinggire, itu kreativitas sendiri. Kreativitas sendiri itu apapun yang terjadi, orang, yo, kita ini siapa lah? Awak dhewe iki sapa? Soal gak jelas lah. Ya wong-wong jamaah gandol itu lho. Jamaah-jamaah gandol sarung sing gampang nyerimpeti lho. Awak dhewe ora usah aneh-aneh. Derek Mbah Yai. Oke. Ya juru bahra khamisin fawqa sabihati. Yarmi ana riwayah sendawune tarmi bimawjin minal abtali multadim min kulli muntadibin lillahi muhtasibi yastu bimustaqsilin lil kufri mustalimi. Ya juru ya juru kang narik dhaif, ya juru kang narik dhaif bahra khamisin ing prajurit kang okeh al khamis menika wal jaysh al azim. Maknane khamis itu prajurit sing den serupake segara. Dadi saking okehe kaya banyu segara. Sumya bidzalik li annahu murakabun min khamsi qawaim. Prajurit ini dikatakan besar sekali karena masing-masing lini itu semuanya kuat. Mulai muqaddimah yang paling depan, maimanah sayap kanan, sayap kiri. Ya kayak formasi bal-balan dulu lho. Maisarah wentis ya, sampai teko sakoh kolbi. Jadi
Ya semuanya kan harus kuat. Ya. Misal kayak bola itu kan harus kuat. Lah iya ono tim apik tengah tok kan yang guyok nih malah. Pemain depan ya harus istimewa, sayap kanan, sayap kiri, kemudian harus ada sapi di tengah itu. Lah iya tuh. Kalau sapi yo bah, kalau ini yo bah made langsung percaya jagomu. Kemudian ada sak yang menjaga belakang dengan baik. Terus harus memiliki kiper yang baik pula. Nah iya, kiper gak duwe yang ngowah-ngowah. Makanya diarani khamis karena disusun dari 5 lini, depan, kanan, kiri, belakang, kemudian jantung di tengah. Bahwa khamisin ing prajurit kang akeh. Fauqa sabihatin kang tetep ing dalem dukure jaran kang banter. Fauqa sabihatin kang tetep ing dalem dukure jaran kang banter. Tarmi utawa yarmi kang balangi khamis bimaujin kelawan serangan kang kaya ombak. Bimaujin kelawan serangan kang kaya ombak. Panjen bahe manane ngono panjenengan. Bimaujin kelawan serangan kang kaya ombak. Minal abtali saking pira-pira prajurit kang kendel-kendel. Minal abtali saking pira-pira prajurit kang kendel-kendel. Multadimin kang panjing pinanjingan abtol. Multadimin kang panjing pinanjingan abtol. Matos Mbah Yai niku maknani multadim menika multadim kang tetampekan sapa abtol. Multadimin kang panjing pinanjingan utawa tetampekan sapa abtol. Artinya kayak ombak, serangannya kayak ombak, bertubi-tubi. Ombak itu kan gak teko pisan tok. Ombak itu kan ngantem balik, kemudian datang lagi yang lain, balik datang lagi yang lain. Nah, serangannya kayak ombak. Mingkuli muntadibin tegese saking saben-saben. Ya Allah ya Rabbi ya Karim, wong kang nyembadani. Mingkuli muntadibin tegese saking saben-saben wong kang nyembadani. Lillahi maring timbalane Allah muhtasibin tur kang amrih ganjaran. Yastu nyang muntadib. Yastu nyerang muntadib. Bimustaksilin kelawan gahaman kang ngentekake. Bimustaksilin kelawan gahaman kang ngentekake. Mustalimin kang rusak lil kufri maring pokoke kekufuran. Lil kufri maring pokoke kekufuran. Yastu nyerang muntadib bimustaksilin kelawan gaman kang ngentekake, mustalimin kang rusak lil kufri maring pokoke kekufuran. Hatta ghadat millatul islami wahya bihim min ba'di hurbatiha mawsulatah rahimi makfulatan abatan minhum bi khairi abi wa khairi ba'lin falam taitam walam tatim. Kayak tulisanku ini. Hatta ghadat millatul islami wahya bihim min ba'di hurbatiha mawsulatah rahimi makfulatan abatan minhum bi khairi abi wa khairi ba'lin falam taitam walam taimi.
hatta ghadat hingga dadi apa millatul islami agama Islam. Wa ya halu tabi millah iku bihim tetemu kelawan abdal. Wa ya halu tabi millah iku bihim tetemu kelawan abdal. Dadi mimba dihurbatiha saking sakwuse aenge millah. Dadi iku mausulat rahimi wadon kang den tepungi sanae. Iku mausulat rahimi wadon kang den tepungi sanae. Makfulatan tur kang den jaga abadan ing dalem selawase. Makfulatan tur kang den jaga den reksa abadan ing dalem selawase. Minhum saking kufar utawa minhum saking haida dijaga bi khairi abin kelawan luweh baguse bapa wa khairi ba'lin lan luweh bagusing bojo. Falam taitsam mongko ora yatim nggih lafna syarh muratab nih. Falam taitam mongko ora yatim mausulah utawa milah langsung penak. Falam taitam mongko ora yatim milah penak. Walam taim lan ora bakal rondo milah. Walam taim lan ora rondo. Ini aku tulisannya malah tatim. Walam taim lan ora rondo milah. Makfulatan tur kang den raksa abadan ing dalam selawase minhum saking kufar bi khairi abin kelawan luwih bagusing bapa wa khairi ba'lin lan luwih bagusing bojo. Falam taitam mongko ora bakal yatim milah. Walam taim lan ora rondo milah. Situasi ini benar-benar membalik keadaan yang ada, di mana agama Islam sebelumnya terlihat sangat asing. Hatta ghadat millatul Islam wa hiya bihim min ba'di hurbatiha. Terlihat sangat asing. Ay adamu syuhratiha likillati mayantami ilaiha. Sama sekali tidak ada yang tahu, sama sekali belum ada yang kenal, karena terlalu sedikitnya orang yang beragama Islam. Sampai jadi mausulatah rahim, yakni kasratul qiyam bi haqqiha bisababi kasrati mayantami ilaiha wa yadkhulu fiha. Pokoknya cocok lah kalih dawuh Mbah Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam, badal islamu ghariba wa sayaudu ghariba. Tapi senten mriki sing dibahas namung badal islamu ghariba. Ai dhahara baina qaumin la yaqumuna bihaqqihi fa huwa maqtu'ur rahim. Jadi agama Islam itu masih gede misalnya ya. Masih wong KTP-ne agama Islam itu akeh. Misalnya santri itu akeh lah katakan ngono. Tapi ketika santri-santri yang ada itu kemudian tidak berperilaku sebagai santri, tidak berperilaku sebagaimana seharusnya seorang santri, maka kesantrian itu seperti orang yang berdiri sendiri, tanpa sanak, tanpa saudara, tanpa orang tua, tanpa penjaga. Nanti kalau mau netepi hukuki santri, dalam hal ini nanti kalau mau netepi hukukil Islam, hak-hak agama Islam, mau tetepi kanthi api, insya Allah ket mau kan ketok sangare pancen. Ya Allah ya Rabbi ya Karim, manggelah mangge kan ini kita sik kathah bet-bet sing nduduhne betapa ampuhe, betapa kendele, betapa sangare para sahabat Mbah Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Pokoknya prinsip waqad syabbaha kasratal qiyam bi haqqiha bi waslir rahim. Pokok Islam iku lamun toh mok tekne tenan, mok lakoni kanthi tenan, iku berarti awakmu wis melu njaga Islam. Kamu sudah ikut meramaikan agama ini, kamu sudah ikut mengembangkan syiarnya agama ini. Kamu benar
benar-benar ikut menjaga agama ini. Terkait masalah bi khairi abin, menika syarah ngarahaken ingkang dipun kersakaken khairi abin menika khairi abin wa khairi ba'lin, memiliki orang tua, memiliki suami. Perempuan memiliki orang tua yang sangat istimewa, memiliki suami yang sangat istimewa menika ingkang dipun kersakaken Mbah Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Artine agama Islam iki dijaga mbek Kanjeng Nabi kanthi apik. Maklum mergo pancen Kanjeng Nabi kuwi fa innahu asfaqu ala ummatihi minal ab ala auladihi. Mergo Kanjeng Nabi itu memang nyata-nyata jauh lebih punya belas kasih terhadap umatnya daripada orang tua terhadap anak-anaknya. Wa aqwamu masalihim minal ba'li ala zaujatihi, dan lebih mengerti kemaslahatan umatnya daripada apa yang difahami oleh seorang suami untuk kemaslahatan istrinya. Makanya khairi abin wa khairi ba'lin. Lagian Kanjeng Nabi pancen didampingi atau diteruskan perjuangannya oleh para sahabat-sahabat pilihan yang sangat luar biasa, yakni al-khulafa ar-rasyidin wal ulama al-mahdiyin. Mengenai la syakka anal mar'ah allati kafalaha khairu abin wa khairu ba'lin fi ghayatin minal makanah wa hufahiyatin minal aish. Tidak diragukan seorang perempuan ketika memiliki orang tua yang sangat luar biasa kemudian mendapatkan jodoh istimewa, berarti dia sudah berada pada puncak kesuksesan dan hidup yang super nyaman. Rufahiyah itu enak-enakan. Iya toh? Iya yes. Tenan gue yes. Nangis getih tenan lek modele dale kaya awakmu. Mana itu sampai aut-autan. Sak-sae misalnya coba bahasa Mbah itu sak-sae. Ayo milih bojo iku, artine milih bojo lanang iku gak oleh sak-sae wa kadalik nalika misale kaya awakmu, omong nggawe aku pengen lho is. Ayo sih gak pengen belas, aku mesti lek tak is pengen rapi mboten Gus. Mboten Mas. Oh dereng ora mboten. Gak umum deh. Kos pun ngeten iki mawon lho. Pun nyaman lho, Pak. Total khidmah. Oke, saya. Lumayan, Yus. Mondok pokoknya wis koyo netepi taklim lah. Gitu. Apa jenenge? Butuh sing jenenge tulis zaman. Bagus, Yus. 40 tahun khidmah. Bagus. Tapi gak, Yus. Khidmah saya mati, Yus. Artinya kita ini kadung dari santri. Kadung dari santri. Jadi kesiapan kita untuk khidmah itu bukan hanya sekedar ketika kita ini berada di pondok, berada di samping masyayikh misalnya begitu. Tapi tidak, kesiapan kita untuk berkhidmah ini ya sampai akhir. Sampai akhir. Mati ini kan gak kudu mek gawane ngombe ngono to kan gak itu sih akeh carane khidmah kan akeh to sih. Dan rapi menjadi masalah, paham rasanya? Menjadi muskilat dalam rangka berkhidmah. Itu lho entuk, Pak wis rapi itu Yus. Kamu kudu itibar ngene Yus. Mergo al-qayyis iku mani atabaru bi ghairi Yus. Orang cerdas itu adalah orang yang mau itibar dengan yang lain. Deloken kanca-kancamu sing wis mulai duwe pengen ngono tok. Wis kacau khidmah. Iya, Pak. Lho, iya, Pak. Gak gelem mantuk deh. Kurang ajar. Ya, oh ya wis. Gak apa wis. Mulai ingkar mbek awake dhewe deh. Ya wis lah terserah awakmu Yus, dia mau ngewangel. Ya ngene iki. Padahal cah Imam Syafi'i sial-siale guru iku duwe murid ngrasa luwih canggih tinimbang gurune. Wangel lah Yus wis babagan ngene dijak omong. Tapi gak Yus. Iku kabeh tergantung awake dhewe. Ana bocah iku didadekno manten ngono, tambah semangat khidmah. Contoh kaya Pak Anu nih. Ae. Tapi wis tok contoh nih. Wah, iya. Iku asline wong wayahe. Alhamdulillah. Ae tadi.
muga-muga nek pancen wis wayahe entuk jodoh, muga-muga entuk jodoh sing khairi abin wa khairi ba'lin. Entuk jodoh sing paling apik. Wa kadalik ngono cah-cah lanang-lanang ini pancen wis wayahe tenan, muga-muga entuk bojo sing zaujatin shalihah. Umum enggak? Zaujatin shalihah. Padahal cara dawe takrib zaujah shalihah itu kal hurabil a'sam. Kaya gagak putih. Ya mbah, manane piye gak paham. Humul jibalu fasal anhum musadimahum madhara minhum fi kulli mustadami wasal hunainan wasal badran wasal uhuda fusul hadfin lahum adha minal wakhami hum utawi abtal hum utawi abtal iku al jibalu pira-pira gunung iku al jibalu pira-pira gunung. Ini jenenge tasbih sing balih ora istiarah iki. Hum utawi abtal iku al jibalu pira-pira gunung. Fasal mongko takono sira anhum saking abtal musadimahum ing wong kang ngadepi ing abtal. Pasukane Mbah Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Wis kaya gunung. Kowe gak percaya, ampuhe gak percaya. Kaya gunung itu artinya fi sabri was salata. Fi sabri was salata. Sama sekali tidak ragu untuk bertahan dan sangat kuat daya tempurnya, daya serangnya. Nek gak percaya, sahabat-sahabat Kanjeng Nabi segagah itu fasal anhum musadimahum ing wong kang ngadepi ing abtal. Musadimahum ing wong kang ngadepi ing abtal. Tanya orang-orang yang pernah berhadapan dengan beliau-beliau. Ai ini tetap fi hadza fasal anhum man sadamahum min a'daihim. Mungkin yang dikersakne musannaf dengan dawuhnya ini adalah coba tanya ahli sejarah. Maka musadimnya itu kata-kata gak selamat ngono lho. Madza ing apa aningali musadim minhum saking abtal fi kulli mustadamin ing dalam saben-saben nggon tetemu utawa nggon campuh fi kulli mustadamin ing dalam saben-saben nggon tetemu. Nek wong percaya wasalan takono sira Hunainan ing ahline perang Hunain, wasalan takono sira Badron ing ahline perang Badar, wasalan takono sira Uhudan ing ahline perang Uhud. Usulu hadfin utawi Hunain, Badr, Uhud iku pira-pira warnane karusaan. Apa natos maknani fusulu hadfin utawi Hunain, Badr, Uhud iku pira-pira warnane pati. Lahum kedue kufar adha kang luweh medeni minal wakhami tinimbang pagebluk. Fusulu hadfin utawi salasah utawa Hunain, Badr, Uhud iku pira-pira warnane pati. Lahum kedue kufar adha kang luweh medeni minal wakhami tinimbang pagebluk. Jauh lebih gawat daripada Covid. Serangane maksudnya. Al-mustiril bidi humran ba'dama wa'adat minal aida kulla muswaddin minal limami. Ngalem ingsun ing wong kang padha balekake pira-pira gaman kang putih-putih. Dawa iki manane. Al-mustiril bidi ngalem ingsun ing wong kang padha balekake pira-pira gaman kang putih. Dibalekke humran hale padha abang. Ketika menghunus masih sangat bersih, putih mengkilap. Tapi nalika balik pedangi sudah merah darah. Ba'da mawaradati sause oleh tumeka apa albid minal aida saking pira-pira musuh. Tumeka kula muswaddin ing saben-saben musuh kang duweni rambut kang ireng. Kula muswaddin ing saben-saben musuh
kang duweni rambut kang ireng minal limami saking pira-pira rambut kang tekan kuping minal limami saking pira-pira rambut kang tumeka kuping utawa kang teka kuping utawa tekan kuping. Wah yo kalau 9.12 aku gak kaya ya. Mesti milih lah. Wis ta, alhamdulillah Mbah Hasim iki gak menangi awake dhewe. Kok menangi awake dhewe nangis Mbah Hasim, susah tenan. Aduh santriku kok koyo ngene. Besok kita harus perang memperjuangkan bangsa ini. Ini adalah tumpah darah kita. Mboten perintah lintune mawon to, Mbah. Wes. Odo. Nggih, siap derek. Terus mereka dikei senjata bambu runcing. Ana sing digawani mek menjalin. Musuhe bedil, Pak. Musuhe bedil, bom, tank. Digawani menjalin. Lah iya, apa Gus Nasir sama mana bahaya itu? Purwasri. La ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Masya Allah, bayangin ini malah lali. Ini kan pirose menjalin sing diparingaken santri-santri ini misalnya ono trake tentara musuh utawa sepure tentara musuh digepuk kuwi langsung ceblok, Pak. Bane sepur itu ceblok langsung. Pretel langsung. Gepuk menjalin. Antarane sing ngekeki kambek sing dikeki menjalin padha ampuhe. Awakmu dikeki wis gak mantep, malah ceklek Mbah ya Badrus. Malah macet kabeh malah. Awakmu gayamu nek isuk lalaran idil fatah hasbah di qati rufik. Wa kullu man lam ya'taqid lam yantafi. Gayamu mlete. Aduh. Mantepmu belas gak duwe. Ki mandi pora. Bet-bet niki nggih, bet-bet mulai ngalem sahabat sampai mangke. Sampai dugi mangken tarat qulubul ida ila akhirih menika keistimewaane luar biasa. Awakmu kok misale nang omahmu mau tulis iki utawa nang kebunmu misale ning ngene sawahmu mau tulis iki. Omahmu ra kelebon maling, kebunmu, sawahmu iku ora gampang kena apa jenenge? Omo. Oh iya. Kecuali malinge tau melu ngaji iki. Lah. Iki masalahe. Melu malinge kok kancamu cah ditas. Waduh, melu ngaji masalahe. Melu ngaji deh. Jadi dia budal ini yang maca iki. Gawat tenan. Gawat. Niku dipun kisahaken wonten. Malah wonten kisah itu mriku niku. Terus wonten setunggaling ulama ndawuhaken. Aku nulis iki, kak tulis, kak dekek nang lawang. Terus diparani maling. Ada maling masuk, ada pencuri masuk. Fasami asautan fidar. Maling itu kan mesti mencari suasana yang sepi, gak ono wong, kosong. Ternyata ketika masuk itu terdengar suara yang cukup ramai. Faraja'a sumaqali ashabihi, di akhirnya mergo ning omah niku rame. Akhirnya terus balik ning kanca-kancane padha-padha malinge, laporan bi anna sahibal bait ghaibun sumaqala li ashabihi dzalik. Summa qala li ashabihi dzalik. Laporan nang kanca-kancane. Wah, ternyata omahe gak kosong, omahe rame, akeh wonge. Kanca-kancane ngengkel. Enggak, omah iku wis ditinggal rong Jumatan. Wis 2 Jumatan gak ono penghunine. Lunga wonge, lunga adoh iku wonge. Akhirnya malam berikutnya kembali lagi fasami'a fihi sautan yaqulu ma ghibtu syai'an. Akhirnya malam berikutnya dia kembali ke sana, masuk rumah, langsung moro-moro ono swara, aku kan ning ndi lho, Pak. Ma ghibtu syai'an. Bi barokati hadhil abiyat. Waktu akeh ono sekitar piro? Ya 7 betan lah, 7 betan apa 8 betan. Al-mustiril bidi khumran ba'da ma waradat minal ida kulla muswatin minal imami wal katibina bisumril khatti ma tarakat aklamuhum harfa jismin ghayra mun'ajim
wal katimina wal katibina lan wal katibina wal katibina wal katibina lan ngalem ingsun ing wong kang padha nulis. Cuma mana asale, tapi mana nih gini, wal katibina lan ing wong kang padha nyuduk ngono ae. Wal katibina lan ing wong kang padha nyuduk. Nyuduk apa nyuduk ya apa? Menusuk. Bisumril khati kelawan pira-pira tombak kang den garani kayu khat. Bisumril khati kelawan pira-pira tombak kang den garani kayu khat. Niki tombak kayu khat iku kayu sing diimpor saka India. Lawamu kan paham khat iku tulisan, Matarokat hale ora ninggal apa aglamuhum pira-pira pucuk tombake abtal utawa katibin. Apa aglamuhum pira-pira pucuk tombake katibin utawa abtal harfa jismin ing gautaning awak. Harfa jismin ing gautane awak ghaira munajimin kang ora ketaton. Ghaira munajimin kang ora ketaton. Bait ini sangat menarik sekali. Wa fi hadzal bait lataif minha tashbihu sahabah bil katabah. Bait ini dibuat sangat menarik ulul musannaf karena di situ beliau madakne sahabah, menyamakan sahabah dengan juru tulis, dengan orang yang ahli nulis, dengan orang yang ahli kaligrafi. Wa asinnati rimahihim bil aqlam. Dan beliau menyamakan asinnah itu pira-pira untu apa ya, menyamakan ujung tombak yang dimiliki. Ujung tombak itu tuh penyerang tuh pucuke tombak itu. Ujung tombak kan saiki kan diarani penyerang, striker, ujung tombak. Buffon. Itu ya. Tapi aku kan jadi sadar. Kalau kamu guyu berarti aku kan jadi sadar. Mereka Mbah Ye Musannaf menyamakan pucuke tombak, menyamakan ujung tombaknya itu dengan aklam, dengan ballpoint. Wa dzalika dalil ala ghayati ihkamihim li ta'ni biha. Ini merupakan dalil betapa para sahabat itu memang sangat luar biasa terkait cara memegang senjata, cara menggunakan senjata. Mereka sangat lihai menggunakan senjata. Hatta innaha fi aidihim kal aklam fi yadil katabah. Sampai-sampai senjata di tangan para sahabat, di tangan pasukan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam itu kayak ballpoint di tangan tukang kaligrafi. Walisa alaihim kabiru masyaqqah fi tasarruf biha. Walisa alaihim kabiru masyaqqah fi tasarruf biha. Mereka sama sekali tidak kesulitan untuk menggunakan itu. Pokoknya santai lah. Menggunakan itu santai saja, tapi korbannya yang nggak santai. Ini kalau didawuh nih, minha al-isyarah wa minha al-isyarah ila annahum la yat'anuna ta'natan illa fi mahalliha. Kama la tanqutu al-katabah nuqtatan illa fi mahalliha. Sahabat niku ora awut-awutan. Dadi sing disuduk iku ya milih ngono lho, Anggota tubuh yang akan beliau tusuk itu juga beliau pilih sebagaimana seorang penulis milih mau diletakkan di mana titiknya. Awakmu jajal deloken, titikmu ambek reng getil gak padha, paham ra? Delok dhewe yes. Oh, cuk, malah nyawang aku. Terus yakin aku. Apa meneh koyo 5-0 mambengi dhek. Iya. Ya nitikmu ya. Kamala tangkutu. La yata'anuna wah nyuduk sapa abtal toknatan kelawan penyuduk ila fi mahalliha angin ing dalam panggonane tokna kamala tangkutu kaya oleh orang nitik sapa al-katabatu juru tulis nuqtatan ing titik illa fi mahalliha. Titik-titike harokat-harokate iku tepat. Dadi sahabat dolanan pedang, dolanan tombak iku koyok tukang kaligrafi lagi mengukir karyanya, lagi menulis karyanya. Mantun niku dipun dawuhaken to.
ma tarakat aklamuhum harfa jismin ghairu munajimi. Sekali budal senjatane keluar dari sarangnya pun pretel kabeh musuh-musuhe, tatu kabeh, bundas kabeh. Makanya didhawuhne asline wonten syairan yang tidak ditampilkan ingqama fi jamil haija khatibuhum tasamamat anhu uduna simmatis somami. Ingqama fi jamil haija khatibuhum tasamamat anhu uduna simmatis simami. Kufar itu gak kena diarahne. Artinya lamun toh ada pimpinan pasukan dari kufar untuk mengarahkan awas-awas mundur-mundur atau nganan-nganan ngiri-ngiri gak iso. Mergo kupinge wis ilang, paham ora? Kupinge wis pretel wis. Kupinge wis cepot, ilang. Mergo dititik malah wis dititik kaya kupinge kan suwe iki matine. Lah iya to. Jawa wong kan kaya dilikitik dhisik. Ya Allah, wala kula syakisilah lahum sima tumayyizuhum wal waqtu yamtazu bisima minas salam. Tuhdi ilaika riyahun nasri nasrahum fatahsibuz zahra fil akmami kullakimi. Syakisilah halikang padha ngunus ing gaman. Syakisilah halikang padha ngunus ing gaman. Lahum iku kedue abdal sima utawi tondo. Sima utawi tondo. Tumayyizuhum kang bedakake apa sima ing abdal wal wardu utawi mawar iku yamtazu beda wardi bisima sebab tondo minas salami sangking wit salam. Wit salam. Iku ora wit salam sing mau pahami lho ya. Iki wit salam wit salam nang Mekah kono. Apa jenenge? Wite iki yo kaya mawar ngono iki. Mawar itu kan berduri to. Sama. Salam itu juga. Lek salame awake dhewe iki ora, salame awake dhewe iki dige masak kok, Oh, iku istimewa yo, Gak ono godhong salame yo kurang mantap dunyane. Nggih. Tapi apapun mawar jelas berbeda. Dengan bunga-bunga yang lain. Antipun dawahaken teng lebet niku. Wa qauluhum lahum simatu mayyizuhum ay lahum alamatun tumayyizuhum an ghairihim. Sahabat itu pancen kagungan tondo yang beda dengan yang lain. Yang paling nyolok sebagaimana dawuhnya Allah Subhanahu wa taala Muhammadur Rasulullah walladzina ma'ahu asyidda'u 'alal kuffar, sangat garang sekali di hadapan orang-orang kafir, tapi ruhama'u bainahum. Tarahum ruka'an sujjada yabtaghuna fadlan minallahi wa ridwana simahum fi wujuhihim min asaris sujud. Ya Allah ya Rabbi ya Karim. Prinsipe ningali dawuh niki. Sahabat iku wajahe sangat bersinar. Ndelok dawuh niki. Keranten indana ahli sunnah. Ya Allah ya Rabbi ya Karim. Padange wajah mergo asari sujud. Iku kudu padang kaya Lailatul Badar. Wong ahli sujud iku wajahe padang kaya bulan. Ora pucet, ora burek paham padang. Aja dia maknane nek asare sujud terus malah bathuke wiyang ngono ya go mesti ngono kuwi. Lah kuwi mok tatapne pinggirane tekel ya mesti langsung ireng kowe. Tapi pada dan langkah-langkahnya menunjukkan orang yang sujud. Langkah-langkahnya menunjukkan orang yang benar-benar memiliki ketaatan kepada Allah Subhanahu wa taala. Perilakunya itu loh, menunjukkan benar-benar orang yang derek nurut pasrah datang Allah Subhanahu wa taala. Asyidda'u 'alal kuffar tapi ruhama'um bainahum. Termasuk sing Ya Allah ya Rabbi ya Karim. Kopi lagi di sana. Ya Rabb.
termasuk yang saya ingat-ingat tafsir ruhama bainahum menika Dawi Abdullah bin Abbas radhiyallahu taala anhu. Dawi Abdullah bin Abbas radhiyallahu taala anhuma, termasuk yang mampu membuat kita ini dianggap atau berpotensi untuk masuk kategori ruhama bainahum, itu adalah ketika kita ini masih seperti ini, ketika kita ini masih buruk di mata siapapun, apalagi di sisi Allah Subhanahu wa taala, kita masih menjadi orang yang ya seperti inilah, sangat banyak kelemahan, sangat banyak kesalahan. Kemudian kita melihat ada orang baik di sekitar kita, ada orang yang mungkin memiliki tempat khusus di sisi Allah atau pangkat khusus di sisi Allah. Awake dhewe kudu sering-sering maca Allahumma barik lahu fima qasamtalah minal khair wa sabbithu alaihi wanfa'na bihi. Allahumma barik lahu fima qasamtalah minal khair wa sabbithu alaihi wanfa'na bihi. Kalau kita melihat ana Mbah Yai misalnya, ana sapa wong alim, ada guru-guru kita, awake dhewe kudu ndonga sebagai wong bahlul, wong kendo, orang yang banyak kesalahan, orang yang kebetulan sangat istiqomah dalam melakukan maksiat. Allahumma barik lahu fima qasamtalah minal khair. Ya Allah, mugi-mugi guru kula menika utawa sapa lah wong sing mungguhmu luar biasa apike. Mugi-mugi panjenengan paringi berkah. Terus panjenengan undhakaken kebagusane. Terus panjenengan tingkatkan kebaikannya. Wasabbithu alaih, dan semoga panjenengan istiqomahkan kebaikannya. Wangfa'na bihi, dan yang paling penting semoga manfaatnya nyampe ke saya. Niku termasuk ruhama bainahum. Tapi lek misale wong tahu tapi awake dhewe, artine wong tahu maca donga iki wong tahu, sebab e wong tahu dadi wong apik awake dhewe. Misale awake dhewe sing posisine iku saleh, terus ndelok wong talih. Ya, misalnya awake dhewe iki wong saleh, ndelok wong rusak misalnya, wong santri misalnya, wong mukmin misalnya begitu. Wong anu lah, ya wong santri lah, ya wong kata Muhammad bainahum lah aku. Muhammad bainahum nggih. Wong ya katakan menurut kamu orang ini belum baik. Ya ojo terus jadi rasan-rasan, ojo terus kemudian menjadi bahan pergunjingan, bahan bulian misalnya, tidak. Tapi yang paling penting adalah didongakno Allahumma hdihi wa tub alaih waghfir lahu asratah. Apa sulitnya bagi Allah Subhanahu wa taala memberikan hidayah kepada orang-orang itu? Tidak ada sulitnya. Kita cukup meminta sebagai kewajiban kita sesama orang iman. Gitu. Sebagai kewajiban kita sebagai orang iman. Kemudian kita juga meminta kepada Allah wa tub alaih. Mugi-mugi panjenengan tampi tobat ini sak wanci-wanci, kebuka hati ini terus tobat. Mugi-mugi panjenengan tampi. Waghfir lahu asarata. Dan semoga semua kesalahan masa lalunya benar-benar panjenengan hapus, panjenengan hilangkan. Panjenengan ngono. Makanya di kesempatan yang lain beliau dawuh, arba'un min haqqil muslimina alaik antu'ina muhsinahum. Kalau ada orang baik ya kita tolong, kita support, kita semangati. Masih ada orang apik, tapi ada orang apa nglakoni apik ya semangati. Wa antastaghfiru limudznibihim. Kalau ada orang yang melakukan dosa di antara kita, ya kita mintakan maaf kepada Allah Subhanahu wa taala. Wa anta awwali mudabbirihim. Kalau kita memiliki pemimpin, ya selalu kita doakan. Ojo gak mangane ora ono ceritane Kiai NU terus Jumatan ora ndongakno pemimpin iki gak ono, mesti ndongakno. Mesti ndongakno. Kemudian wa antuhibba ta'ibahum. Kalau mereka kemudian diberi kesempatan tobat oleh Allah Subhanahu wa taala, kita harus benar-benar mencintainya dengan sungguh-sungguh. Oh gak terus wah iki biyen mantan, oh iki biyen tukang, oh iki biyen dibahas. Biyen mau bahasnya apa?
Uang iku watak dasare waleh. Uang iku watak dasare bosen. Makanya jangan menilai orang itu dari masa lalu. Karena tidak ada orang yang nyaman, tenang, berada pada satu posisi. Dan lagian kabeh dari kita ini diciptakan alal fitrah. Fitrah ya awake dhewe iku gersang kelawan keapian. Fitrah ya awake dhewe selalu ingin menjadi pribadi yang baik. Mbok bejatlah. Iku asline nalika arep merem, arep turu, iku yo mikir aku jane pengen dadi wong apik. Dan apa sulitnya ketika dia membuka matanya besok paginya kemudian benar-benar menjadi orang baik. Kalau Allah Subhanahu wa taala wis paring futuh, wis buka atine. Wah enek sulite. Artinya kita jangan kemudian merasa ada teman kita yang belum baik atau apa terus. Wah, aja dadi kancaku awakmu iki. Hati-hati dalam pertemanan kita, iya penting, itu harus. Contohnya kayak aku mbak kamu kan tetep kakek jarak. Lah yo wong adwal balidi ilal jari disariatun lho cerita alim penulare cah hambat kan yo. Lah iya ta yo. Ini bahaya. Makanya aku masih goblok Yus. Termasuk sing tak lakoni ket aku cilik, masih aku goblok. Ya aku sadar kuwi. Kok gak sadar, gak ya sadar asli. Masih aku bodoh, masih aku itu nakal dan lain sebagainya. Tapi aku kecil selalu berusaha punya teman yang baik. Dan selalu berusaha memiliki teman yang pintar. Bukan faktor apa-apa. Faktornya adalah karena jagongane wong pintar iki pancen beda karo jagongane wong gak pintar. Siji. Ping pindho. Cara bersikap orang pintar itu memang benar-benar beda dengan cara bersikap orang-orang yang gak pintar. Nomor telu ini yang paling penting ben awake dhewe ketok katut pinter paham ora? Lah iya lah awakmu masih goblok. Tapi nek awakmu misalnya berlima, satu yang bodoh hanya kamu tok. Sing papat ngalim kabeh. Wong lewat tuh mikir, iku jagongane wong alim. Katut kowe paham ora? Katut mlebu kowe. Ojo nyedek iku wong alim-alim kabeh. Lumayan, lumayan masuk. Padahal ning kono ya bagian gawane kopi. Bagian kandane guyu melu guyu ngono kae. Lah iya. Lah kono buka kitab macam-macam. Awak buka kitab malah pedes mripate. Sementing lungguh ning kono, ning tengah-tengahe kono. Sak wayah-wayah Allah Subhanahu wa taala ngedukne rahmate. Nambahi keilmuane kabeh kuwi. Lah awakmu yo katut ae to. Katut to. Mosok rahmati ora pilih-pilih. Lah wis sak majelis lho mosok pilih-pilih. Kan yo malaikat kan yo wis kadung nggawa paket yo wis 5. Masuk terus sowan malih ning Allah taala terus lho kok balik sitok pakete setunggal kita wis mboten pantes gak mungkin malaikat ngono iki gak mungkin setunggal kita wis harus mlebu ngono lho penting makane nek ana usot ana wong-wong maksiat awakmu yo aja ndempel-ndempel nang kono lha lek pas Allah Subhanahu wa taala ngedukne adab ngedukne nikmah yo gak pilih-pilih malaikate wah iki santri iki apik pengurus iki pengurus apa sikat kabeh pengurus apa gak iso sikat ae wong nang kono iya ta iya semangane lungguh iku kudu milih aja sak-sake lungguh iku bontos tuh di nekake ilaika maring sira riyahun nasri pira-pira angin kang nyebabi pitulung apa riyahun nasri pira-pira angin kang nyebabi pitulung nasyahum ing gondo wangine abdal fatahsiru mongko nyono sira az-zahra ing kembang fil akmami ing dalem pira-pira kuncupe kullakimi ing saben-saben prajurit kang tutupan gaman jane cara dimaknani cekak kullakimi ing saben-saben wong kang kendel tapi bahaya di mana nih ing saben-saben prajurit kang tutupan gaman
Sahabat niku mboten nate. Mulai perang terus moro-moro ngopi ning warung misale. Aku wingi segulu pira gak sikat. Gak enek ngono kuwi. Enggak ada. Pedangku lho. Babak bunyak. Terlalu banyak makan lawan. Gak ono ngono kuwi. Artinya cerita kedahsyatan serangannya sahabat. Kehebatannya sahabat. Iku angger angene iso cerita, ngono maksudnya. Kabar itu tidak bisa dibendung. Kabar kehebatannya para sahabat itu tidak bisa dibendung walaupun sahabatnya sendiri, pelakunya sendiri tidak pernah menceritakan itu. Aku ki wingi enggak tahu. Tapi alam yang menceritakan itu semua. Sahabat-sahabat itu bagaikan bunga yang masih berlindung dalam apa jenenge? Artinya nutupi awake kelawan apa jenenge? Cungkup iku apa bahasa Indonesia nek karo aku. Cungkup bahasa Indonesia cungkup. Kelopak, kelopak lho jare wong Pasuruan, manut lho. Kelopak ki opo? Wis sembuh lah wis manut tau. Mbah pokoke ngono kuwi. Wong Mekar lho yo sik nutup lho wong Mekar paham ora? Alam sing memekarkan, paham ora? Ora kok muweksa. Enggak, ora kok boleh makan jawab ini nih, maklum sahabat zaman sun dari nonton Instagram. Kayak enak sahabat pengen update status 97 korban. Gak enak dul ngono iki, gak enak. Gak ono selfie ambek tumpuan lawan, ndak pernah. Dia selalu kembali dalam posisi terus delian. Terus artinya terus rendah diri, rendah hati. Selalu seperti itu. Tapi alam menceritakan itu semua. Itu salah satu tafsirannya. Di antara beberapa tafsiran yang ada. Segampangannya ngeten lho. Tempat ini termasuk di daun ngeten. Aitu silu ilaika ariyah allati hasala biha an-nasru khabarahum as-sara. Ceritanya yang benar-benar beliau simpan. Beliau simpan. Hasil kerjanya beliau simpan karena beliau itu hanya ingin pamer di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Jadi mung gue nyerita-nyeritane ngono kuwi termasuk barang sing wadi, barang sing ora pantes. Nyapa gak cerita-ceritakno. Iki amal ini saya lakukan semata-mata karena Allah Subhanahu wa taala. Tapi posisi ini musuh gak enek semule. Beliau pulang itu adalah sebuah pertanda nyata, alamat nyoto nek sahabat ini mesti menangi posisi ini, ngono lho. Dan merupakan sebuah hadiah bagi kita semua untuk membangkitkan semangat kita, untuk membangkitkan keberanian kita, untuk membangkitkan semangat juang kita. Kok ternyata awake dhewe pagah ngene iki ya nasib lho pancen. Wis mau lho. Ya betul sih nih. Idza habat riyahu kafahtanimha fa ubakul li'asifatin. Oh, iki beda makna. Oh, gak iki maknane riyah ternyata. Riyahun nasr lho, riyahun nasr. Maka pancen biasa orang Arab menggunakan bahasa-bahasa itu. Kalau idza habat riyahu kafahtanimha fa ubakul li'asifatin sukun. Itu beda itu. Itu beda. Artinya kalau itu sebuah ungkapan atau kalam masal, kalame wong Arab. Siapapun kalian, ketika memiliki kesempatan jangan sekali-kali kamu lewatkan. Karena angin itu kadang-kadang, ya artinya kesempatan tidak akan terulang kembali. Angin itu yo gak mesti balik, paham gak? Bulas karena angin kan yo biasa. Pernah pas poso gini, poso itu kurang angin. Kayak poso gini, lha gak menangi yo song. Ngerti-ngerti maghrib. Gak ngerti awakmu yo. Poso gini gak patek metu. Pokoknya jangan sekali-kali di antara kita kemudian melewatkan kesempatan. Ojo, kalau ada kesempatan ya diambil saja. Misalnya awakmu yus misalnya boyong mulai teko omah kan mergo awakmu mondok niki suwi to yus. Bayangane wong-wong kan wah ya alumni ploso. Ngalim mesti. Mau kon khotbah Jumat. Wis bae. Itu khotbah Jumat. Untuk kon ngimami opo lah misalnya. Monggo Ustaz. Wah. Kan gak mungkin wong Arab dijadine Ustaz kan Ustaz ora mungkin khiyar gak mungkin. Monggo Ustaz panjenengan khotbah benjing Jumat. Kok aja pisan-pisan muni. Ampun kula. Lintune mawon, ampun.
Jangan. Ojo. Iku cara bahasane minah saniyah iku jenenge hayat at-tabi'i dan sangat tercela hal semacam itu. Iku duduk tawadhu. Iku pilihane mek loro. Siji pancen kowe gak siap. Ping pindhone kowe pancen yakin nek awakmu iki asline pancen gak siap. Kowe roh tenan, aku lek munggah iki mesti guyokne pol. Nah, iki lek aku maju mesti iki ngalahi percil. Artinya lawaannya loh, paham gak? No. Pokoknya al ilmu kullu fi kalimatain ini dawuh Abani. Aku cek kelingan beberapa tahun yang lalu tentang halal bihalal tentang Tegal, mungkin ya sekitar 10 tahun yang lalu atau berapa tahun yang lalu. Abani dawuh, sen pas ambruk anu nih lho apa jenenge? Kelingan apa jenenge? Dekornya ambruk kan sempat ambruk. Mbak Yai dawuh, al ilmu kullu fi kalimatain la tatakallaf makufit wa la tudayyi mastukfit. Seorang santri harus benar-benar tahu intisari keilmuan itu hanya ada dua. Awam nyantri itu hasilnya kudu ana loro. Siji, la tatakallaf makufit wa la tudayyi mastukfit. Kalau di rumah kamu, di wilayah kamu sudah ada yang ngatasi, kamu cukup ikut mendukung. Ono kiai nang kono. Awakmu ngladeni kiai sing wis ana kuwi kiai. Dukung, nyemangati, bantu. Tapi wala tudayyi mastukfit. Ketika kesempatan itu datang ke kamu, jangan sekali-kali kamu sia-siakan. Iya toh, misalnya kayak awakmu misalnya, arep nyepuh, wes waya mlebu salat, waya manjing salat. Kon imam itu mbah kowe sarungan misalnya, utawa mbah kowe kopiahan, monggo Pak dipun imami. Boten jenengan mun jenengan mon. Moro-moro leweng trimo ning jalan doho, moro-moro ngimami gak bismillah. Salah sapa jal? Sumbut neng Masjidil Haram ngono sumbut. Neng jalan doho wis gak bismillah, Kuwi sing apik. Lha kowe ngelu maneh, atimu tambah rusak maneh. Sekali kowe gak gelem ngimami, mau sing ngimami wong liya. Maca langsung Baqarah misal. Waladhdallin amin. Langsung maca Baqarah. Semaput kowe, nguwas loro atimu. Jaduk kok imami, jaduk buyar kabeh salatmu. Lah iya santri kan ngerti. Sekali dadi imam gak oleh dawa-dawa surate. Lah santri kan ngerti. Aja dawa-dawa. Enteng-enteng ae. Sing wong-wong ya apal. Lah amun tau mulali aman. Mergo mburimu iki apal, paham gak? Lek kowe mau maca apa? Sopo mergo kowe santri anyaran to. Santri ning kene jek setahun. Teko kene mau apal kahfi. Langsung mau maca kahfi. Teko tengah lali. Aduh, kayak opo kayak yo. Terusane opo? Mburimu gak ana sing ngapal. Biar wis. Ya akhirnya metu dalil paten kuwi. Kul huwelek. Yo kuwi dalil paten. Aja aneh-aneh. Lah nggih. Aku duwe dulur. Tenan iki, aja teko ngono kuwi. Kadang menyen ngimam iki angel, ngimami angel. Aku gak ngatasi aku, gak iso ngimami. Ngimami iki angel. Khusuk angel, khudu angel, ikhlas apa maneh. Duwe dulur kon ngimami, bebas yaitim. Ngimami. Moga-moga atraksi golek masalah. Waladhdallin amin terus bismillahirrahmanirrahim kul ya ayyuhal kafirun. Iki kan kat awal wis golek masalah lho. Tenang, badbut gak badbut. Wala na'budu ma'badtum wala antum abiduna ma'bud wala ana abidu ma'badtum wala. Wah, lah iki ya sih. Wah. Iya golek masalah ya. Wis ta lah. Kanahum fi dhuhuril khayli nabtu riba. Oh, kleru. Kanahum fi dhuhuril khayli nabtu ruba. Jama'i ruba. Min syiddatil hazmi la min syiddatil huzumi. Kanahum kaya sak tenaning abdal. Fi dhuhuril khayli ing dalem pira-pira gegere pira-pira jaran iku nabtu ruban. Tanah kang geneng. Iku nabtu ruban, tanah kang geneng. Ya Allah.
iku nabduroban tanah kang geneng min syiddatil hazmi karena banget ya Allah ya Rabbi ya Karim mantep ngono ae lah min syiddatil hazmi karena banget mantep lamin syaddatil huzumi hakate ya lamin syaddatil huzumi ora krana nalikake pira-pira sabu ilapak ora krana nalikake pira-pira sabu ilapak tanah gendeng itu tanah kang dugur kayak bukit-bukit itu loh. Artinya para sahabat itu begitu mantapnya naik kuda, begitu lihainya naik kuda, benar-benar apa ya cara bahasa Jawa ini bakoh. Artinya tidak mudah goyah, tidak mudah kemudian lawakmu Pak jalan gak iso, kok kon melayu sambil nyuduk, sambil manah, sambil awakmu menggok titik tiba. Dan itu semua bukan karena peralatan yang memadai, bukan, tapi memang keahlian yang luar biasa. Ya Allah. Tarat kulubul ida tarat, lagi terakhir tarat malu. Tarat mabiro kulubul ida biro atine biro musuh. Ming baksihim krono kuwate abtal, farakon krono bangete wedi. Fama tufarraku. Mongko ora bisa fama tufariku mongko ora bedake utawa ora bisa bedakake kulub bainal bahmi antarane cempe wal buhami lan wong kang padha kendel bainal bahmi antarane cempe wal buhami lan wong kang padha kendel wa man takun bi rasulillahi nusratuhu in talqahul usud fi ajamiha tajimi wa antara min waliyin ghaira muntasiri bihi wala min aduwin ghairi munqasimi. Walhamdulillah wallahu taala a'lam bissawab.